srek budal. Wong sik isuk. Masih yang sem corona ya wis. Ambut gawe. Didik-didik diutuni. Wis suwe lah. Ya tetep pakai utange. Is kabeh ambut gawe ngene gak kerasa wis 20 tahun. Rupa apa belas, rupa rombong glendeng iki. Wis le, rewel ya. Dal. Dawet seger. Pompong panas. Dawet seger. Andi kabeh wonge. Mlebu kampung, mlebu kuburan iki kan wong belas. Pentol. Teluk dawet ya kan sing tuku. Wong ombenan tradisional Indonesia wong gak sing ngarep ah. Tambah omben-ombenan ya karu-karuan. Kopi tobruk. Bom-boman, bomba opo diombe. Iki ombenan wis tradisional ket biyen. Kan racune ya gak payu, ora padha nanti kabeh. 20 tahun ra dodol ngene. Wis dawet durung payu. Alhamdulillah oleh titipan memang ibu-ibu PKK. Donat Alia. Enak aku mau ngincipi, tak pangan maneh tapi iki yo endos ya. Nempuhi iki dawet durung payu. Kabar ngenteni aku payu. Loh, mijet ta beda ki. Loh, kenceng ae iki kok robot gedhe kadakno. Oh, penabrak rombong. Lah, kaget ya. Wes kate tak tuntun, Cak. Duduk kredivo iki. Apa? Dodol apa, Cak? Dawet iki wis ngongkejo asamu. Tak pikir dodol semen. Cangkem. Enak dawete. Loh. Enak ya, buka enak masa didol iki tradisional 20 tahun iki. 20 tahun. 20 tahun aku dodol ngene iki. Wis 20 tahun yo rombonge wis dedel duel rek. Ya ganti Cak, mosok rombong situk ah. Oh. Melungsungi bane koyo kulite ulang ngono. Temen tak enak. Enak aku tuku, lek gak enak males aku. Aku tahu aku tuku ombean apa iku watuk. Iya, oh barang iki asli kok ngomong gak enak lho. Kon dudare kene ya. Iya. 20 tahun. Ya suwi yo. Ya lumayan sampai gak rupa-apa ya rupa rombong tok 20 tahun ya. Lah nek sampean piro? Telu. Iya sing pertama iku nang ITS. Wih. Sing nomor loro nang Ubaya. Ambek nang UNER iku sing telatur. Wih, semangar kon. Anak telu universitas kabeh. Bantu. Hebat sampean, Cak. Hebatnya apa sih? Dodolan dawet iso nyekolan anak nang universitas keren-keren lho iku lho. Lho gak enak iku lho. Salah wong ngomong guru mari kon padhot tae. Nang kampus iku ya padha mbek aku dodolan dawet. Iya. Allah. Sami mawon. Kuliah. Iya. Rombong kan bayar iki. Opo. Lah bojo sampean? Ah, nek bojo ki rada lumayan elit iki. Nang ndi? Nang Pemda. Wanger rek. Ya padha. Dodol dawet pisan. Iya. La ilah. Kowe kon iki lho kok tua kok tok eket mangkon iku. Tuku sensus penduduk sih. Kan apa salah sih, Cak? Aku takok. Mosok takok gak oleh. Tawa kok jero-jeroan kon tawa kok no kabeh. Kon bungkusan gak nek gak tak keramasi dawet iki untuk adane. Gerubung semut aku. Wis aku bungkusno. Dawet dipisah toko plastik iso gak? Ya kok penuh lambemu kono. Oh, dawet tapi kok gak wadah plastik kon wadah apa? Lah iya maksudku dipisah toko plastik iki lho iso tak gak. Lek gak iso berarti kon dawet gak keren, gak profesional kon dawet iki. Dinopo turu yo gak ngipi ya tak noleh. Iso gak customer. Lek gak iso, lek iso kan tak lebono YouTube lho. Padahal wis karo YouTube dawet iki gurung payu ketemu wong wewele nemen ngene. Wis bungkusan loro ae. Piro loro? 1 juta.
Ya, dawetmu sing masar. Urus 10 juta. Njawab omonganmu tok mangongklo wisan. Tak tayo. Boleh. Boleh ya. Wis, terus suwun. Yo, cok mangan rusu-rusu. Ala apa? Yo, dawet kan enak kon campur rusu-rusu yo. Iki makanan khas tradisional asli Indonesia iki. Merah to. Lun. Dawet seger. Wis, oleh pelaris. Arek pedot. Iki opo awak yo perasaan yo gak turu kok ngipai. Wis. Takon tok lambe sampe muru kate ngombe dawet sisa. Dal. Dawet. Siapa ini rek? Kampung opo sih, Bang? Kudune yo sembako ngono wong metu kabeh iki. Ngeten gratis. Rame. Dawet seger. Berhenti. Loh, awas nabrak rombong. Leh. Waduh. Apa leh? Tuku cireng. Loh. Cireng ngocokno. Dawet iki. Yo ta. Iya, lho, dawet kok tuku cireng. Tulisan cireng ayo opo iki? Jare ayahku lek dodol cireng. Gak dodol cireng le. Iki es dawet. Jare ayahku wajane lek koyok cireng. Sing endi sih ayammu? Ora ngajari ngulokno kok cireng. Apa dandangin campur dawet. Iki dodol dawet le, warna ayammu duduk cireng. Ya. Ya wis lek ngono aku tuku keong. Loh. Wes ngene celun ayammu kok mrene. Ya opo tambah dodol keong ngadakno ya opo ta. Wis celun ayammu kok mrene ya. Sik tak telepono ayahku. Loh. Kok HP? Halo ya. Oh, bapak ambek anak. Oh, pedot wis. Kalau itu purwet-wedok dino iki mang wis. Ya wis lek aku tuku dawet temenan siji. Oh. Ya, sik. Ngira kene, tak gaweno. Sok nggawa. Iso. Hati-hati. Nyo, susu EPN. Gak seneni ayammu iki, 10.000. Ora. Oh, iya wis hati-hati lho. Hati-hati. Temenan gak seneni wong tuane arek mang. Oh, rek susu keno. Ya Allah. Dobel jaran metu semar. Duit dulinan. Iki apa sih awak iki mang yo. Oh, kok anak ndoke sapa dapur kaya ngono. Ya opo rek? Dina opo iki mang oleh pambeli rawat-rawat tok wis. Dari arek cilik sisan wis. Ya opo mosok rombonge disantet tombong iki. Sampai pembeline gak tayo-tayo tok iki. Wis pedhot kabeh. Wis ngider maneh. Apa rek? Wis. Dawet seger, gak kelamben. Dawet seger, gak kelamben. Dawet seger. Panas kok ngene rek ombenan dawet gak payu. Wong keseper kabeh wong kene ya.
Ish, alhamdulillah wis. Tek. Habis. Ish. Oleh ukut. Ish. Dawud. Woi, Kelas. gak apa-apa, wadana gelas. Loh. Kelas kok wadah gelas. Waduh ya opo nggih. Mboten wonten, Pak. Ya tambahi santen titik-titik gak apa-apa. Ya opo iki? Ya ben dawet ae apa kupingmu mboten enten. Wis santen ya opo atekno. Budek kapean niku. Ya dudek kono pisan teko kono mosok teka dudek. Wong entek kok ya apa jelasno iki bingung iki. Entek, Pak. Dawete ku entek. Sing matek sapa? Tambah ya opo iki atekno jelasno. Wah, nek didol aja lingak-linguk nang kene. Dol ya Bakal Dawud ditukoni kok lingak-linguk nang kene. tambah apa lu ganteng tak nurut mang jelasno sampe muru kak nyandak atekno. Ono apa iki, Mas? Loh, niki bawa apa ya, Nah? Iya. Wis. Urusan Mbak, aku gak ngerti bahasa iku. Bahasa apa wong iku wis. Ono apa sih, Pi? Kumoe kok rame-rame gak sungkan tambek tangga iku. Nah, iku lho wong tuku Dawud gak didol-doli. Dawud izong, Pi, ngerti zong? Lah kok gak ngomong bakule meneng ae. Lah sampe ngomong gawe basa apa, Turki? Lho aku ngomong Dawud ngono wonge meneng ae. Dawud izong, Pi. Ya apa sih? Wong iki Ya aduh. ngomong jelas nek ngomong nek entek nek kaget mau wis tak kon ngale. Wis mulai kampung opo iki pembeli gak tayo tok wis. Panas-panas ngelak pengen Dawud. Data gak ono pisan. Wis, Pi, gak usah sepaneng. Iki aku nak jajan enak dari cookiesku. Apa iku? Iki jajan enak, Pi, the best, paling enak di Sidoarjo. Rasane kaya apa? Tidak, itu lebih lidah mertua. Lidah kucing. Coba. Kenapa, Ra? Iya, Dok. Oh, enak. Mantap. You're gonna break my heart. You're gonna tear it apart. No matter what you do. Hey everybody, this is DJ Andre Sirman.